aku. Apa tuh dhewe padane kucing kowe. Ora usah ngelu. Ora kucing piye wong kowe iki lho nyeleneh banget nek ngono. Kowe iki gampang ngelu. Ya piye ya mulo. Makmu iki kurang ajar. Nyapa? Lah nyapa? Nek nesu sak waya-waya iki lek nguyuh sak gondong. Wah, jenenge nane muring-muring karo aku setengah dalan udo. Masa, Pak? Ora, sampe rawatane iki lho. Ngono sak jenjen. Rawatan ya aku kan ya anakku. Jadi ya Sesuk gawa salon ya, Mbak ya. Videone salon iki duwe kondi. aku bukan gawa salon iki makane ning ndi kon manggul kotak piye. Apa salon iki uduk? Maksudnya dipacaki ben cantik-cantik ngene lho kaya kan mbok-mbok. Kowe gendeng aku mbok pacaki mboroken aku kelopo kok. Bawangan piye to karo mbok ngomongi wangel ora dong. Maksudnya iki di make up sing apik, lambene berang gadul kaya ngono kuwi. Aku jam turban lek musuh anak wadir iki. Rambutnya dires bodeng nih lebih gak bene gak kriwu. Ayo dibayar. Mata melek-melek ra ombo. Baca kali. Jaran ora gawe celak iso. Tadi ndak. Sopo kae iso? Apa murai? Kok urai? Kok kowe nyolak dayun? Ganyang. Kuping kok digo cantik. Aku kleting cik wae. Pedisi wae. Letik ciye. Iki dene jane ana acara apa to? Iki kok rame omar marisan. Dulurmu kabeh iki mau arepe ngunggah-ngunggahe ning ngono. Kono mau pokoke. Aduh, jane ning kono ana anjing doan. Dheweke mangkane macak ayu-ayu ngono kuwi. Aku mau perono. Kowe arep nglamar gak tompo. Nyek. Kowe iki cantikmu mergo kesorotan raiku. Oh, ade kesabapan kene. Ora. Kok kleru men kesabapan. Wis modelmu kok sambel taun. Sambal taun dinget enak. Lah iki sambal terasi. Nah iki. Nyapa? Iso kaya unduk-unduk. Ganyang. Kuwi tuwanti ku. Tenan ta kaya Cina. Kowe sebagai dulur tuwa sing sabar ya. Wong sabar kuwi kasihane Gusti. Mangane. Aku apa padha wedoke? Lali. Ora mumpung enek kesempatan. Kok nyampe bapakmu ngarat cicil. Matra, bapakmu matra. Ora nyantok. Bapak matra kabeh. Kaya wis perawan. Apa? Bingung. Ero anu dulur-dulurku ora padha dandan-dandan cantik. Ngomong sing apik ngono lambene ra usah dinyong-nyong ngono wis rupane elek. Iki dina pati. Terus Sedang sunyang. Kita ae matake. Aku ki karo kene iki banci ganden. Wah, aku iki petuk ning isore gladang style ngono. lambene kan dhuwur ngono. Tapi ganden ning isuni karo swidak aku tunggu. Oh ngono. Ayo wis wae. Cuma kalau aku hilang. Bersat pemete. Aku ra ngomong mergo datang kaya anak arepe duwe kamu kekarepan arep nang ndi ngono ta ya. Kandane arep munggah-munggahe wong ganteng mau kok ning dadakan. Munggah-munggahe kuwi kudu modal ayo ngono. Lah ya dhewe udah rupa ayu-ayu ngono kok nek kuwi. Kita coba digal. Sama sibuk ngono. Jajang kowe iki aja ngono. Sing apik nek ngomong lambene kenceng-kenceng. Apa dene? Aku jeneng Pak, ikan ngomong mulai, Pak. ya anak kaya ngono iki. Aku ra Nek dheweke iki ora usah nglamar kaya ngono kuwi sing ngetok nek kuwe iki lho sapa? ora mergo nglamar aku mergo tresno karo kowe. Lha nek ngono kuwi nek terus karo wong tua ngono kuwi. Repot musuh
Iya. Aku rak melok kok anu dulur-dulurku. Lah terus Najan ta rupaku kaya ngene aku kalau mau kesio-sio dulur-dulur aku rakyat sing nyemper refreshing. sing Refreshing. aku yang melu. Melu. Aku ngerti lah pancen nasib papi. Lah Mau aku lha pancen aku elek. kowe gelem tak diajak dibareng iku gelem. Aku mau aku. Gelem to ora gelem kok barengi kowe lho rupamu elek jare. Kowe ora gelem tak barengi. Gelem ora gelem, Pak. Nek ora tak gelem tak barengi terus kowe sesuk sing bayar sapa? Lah itu lah nek dikono ae kowe wis mati kudu. Aku ki ya jenenge kode-kode anak. Iya, aku ngerti. Lah piye? Bedake di banjing banjing ciladan. Ora banjing manoyok. Wis aku mau kowe sing pengen arep undang-undang. Aku ya pengen jane aku ya pengen berkeluarga. Apa ngerti aku undang anak akeh. Aku sampe yang lain. Lah kowe kok ngene aku. Terus aku duwe turun nang ayu kowe bisa ngerti. Iki ngapa kalian moco? Arep apa? Lho kamu kowe iki. Masalah. Aku melok, Mak. Melok. Lah dulur ora gelem boy ro iya. Ya aku gak melok terus engko lek kowe ning dalan terus apa sing ngarepe kok. Aku dhewe. Kok nih Pak Pau. Sik ta. Lah awakmu melok kene munggah-munggahi apa yang ketompo kira-kira. Aku ketompo mesti ketompo. Aku kok kan nggawa anu apa jenenge tosan. Lah nyapa hubungane tosa iki? Berkendara, Mas. Berkendara. Berkendara. Oh berkendara. Ini berkendara dewi. Aku ya arep piye mau ketinggalan. Paling bahasane najan wong Allah ku ya duwe kan wong punya cita-cita bukan hanya orang yang kaya, bukan hanya orang yang Dua. Kok orang. Ayo orang anu diajak. Nah, iki mongko dalane ada. Mongko dalane ada. Ya nek Itu dalane nang liwat iya, pertigaan ini. Rono. Nah, itu nek PLN 12. Lah ngono nang. Aman, dok ke pertigaan perapatan. Iki penganan. karyanya sih mah. Marenganan iki kan nanti ning kono anak bablas. Lu nyapa? Balik. Kok kowe operasi sih nang omah. Sampeyan operasi? Kowe kuwi. Oh, aku ya nyapa operasi. Lho, Lah iya nyapa operasi? Apa? Aku kok bingung. aku pokoknya melok emak, uga melok arek-arek. Uga melok dulur-dulur, uga apa-apa, aku sing penting melok emak. Lah mae. Nah, ngandani mae. Iya. Ya wis nek ngono kabeh Lho, lipanku merotot. mulane aja ganti wong tua. Simbo iki jantungan kok Teri. Hah? Mau aku kan masih galo. Wes kendok kowe tak lepai. Lah, kita Bunda jarene awakmu nggak wong ganteng ane dadakan ki mau nggak Bunda. Tak Bunda ya. Ya, hati-hati ya. Aku jalan pamit ya, Mas. Kowe ora bisa. Aku melok. Jarene rame. Aku Mary. Ngomong jarene masa dulure pamit dheweke lak kok pamit pisan. Aduh, duwe anak beda dhewe rupane karo sedulure repot. Tak kapakne iso cantik padha karo sedulure ya. Lalnya ya ora nek kowe ya ora rapi. Kowe pentingku nih dia kula mbok ngapa
Oh, terang lagi gopok jan. Apa wis rampung anggonmu kuwi mau isa-isa gandang sing ireng. Kowe mau ayo. Sampun. Aten lho, Mbok. Piye? Kok tak rungokke mau Kang Mbok. Mbak-yuku mau ning ndi, Mbok? Mbak-yu kae mau. Halang kuning ndi kuwi mau aku ora ngerti. Molek ya padha seseneng ning kene aku ngrungokke kok ning mburi. Iya, seseneng banjur pamit dolan, ku dolan ning ndi ngono lho aku ora ngerti. Aku mau tapi krungu lho, Mbok. Ngapa? Ini pokoke munggah-munggahi ngono. Alah enggak ya apa. Neng aku kan oleh melok ya, Mbok. Kandeng kuning. Iya, Mbok. Pancen bener, apa sih dadi kandamu? Kambok-kambokmu kuwi mau ngundang-unggahi wong ganteng ana ing dadapan. Kowe banjur arep ngetutke kambok-kambokmu aja. Wis sik cilik kaya apa to? Sik cilik kambokmu ki wis dewasa. Wayahe wis diwengku karo priya. Kok aku ora oleh kan? Ya ora Ndak oleh to, Mbok. Lah kowe sik cilik kok ya. Ora Pengen melok. kok iso kepengin melok iki. Oleh ya, Mbok. Ora oleh. Aku yo nadyan to aku sik cilik neng aku yo pengen ngunggah-unggahi. Kowe kepengin munggah-munggahi. Apa ya wis mbok pikir. Kowe munggah-munggahi. Apa kowe sik timur, sik cilik. Tenang. Iki, Mbok. Lah kang mbokmu kae mau ayu-ayu wajahe. Macak cantik-cantik. Lah kowe kudune macak cantik to. Macak cantik. Iya. Ora apa-apa wis, Mbok. Pokoke aku oleh melok ngunggah-unggahi. Iya, sik ya. Enteni kene engko tak dandani kowe kudune. Sampeyan dandani. Siapa? Neng aku oleh tenan melok ya, Mbok. Oleh. Kowe cantik padha karo ambok-ambokku kae. Dipun kula manut. Ya. Kayak ya, enteni kono ya. Malah bot-bote kepengin melok ngunggah-unggahi. Heng mbok rondo karang ulusan. Kok ya kon dandan barang to yo. Abot sangkane banget. Ning ora dadi boyo pangpo. Ento kabeh kuwi mau. Aku bisa nyuwita ning mbok rondo karang ulusan bakal ndak lakoni. Mbok Ya, kene. Aku mbok tekani kok suaraku serak-serak ngene iki ngopo ya? Nek kene tak dandani. Hah? Ora kaya berbagi pres. sampeyan dhewe ta sing dandani, Mbok. Jareku ndek salon. Kae mau tak dandani dhewe anakku sing budal kae mau kowe kudune tak dandani dhewe tak kepakun sing Kula manut ning dadine lek cantik to, Mbok. ya iya to. Ora cantik lho ora anakku to. Menengo. Ben ayu. Ayo cung. Ah? Tadi jangan berwangi. Yo. Sik. Wah, lu tenang. Lah kok suwe men to, Mbok? Kene aja prana lho. Sik ta. Lho, madhep prana. Ising-ising durung. Ambok-ambokmu wae. Ning ayu tenan to, Mbok? Percaya kowe iki diomong wong tuwek suaraku sama kaya kowe tenan lho. Sik, Iki ambune kok kaya ngene.